Iki lho gak tak tumbas ning sandal iki mamboke ning pasar Kliwon kono. Dajal wis batonono. Batonono. Apik ya. Ya apik ayo. Dongdang, ndang tak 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 dongdang. Ndang tak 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 dongdang. Ndang tak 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 dongdang. Ndang tak Pindo nak kena pengen mimik coba le. Mi apa kok mi sapa ya? Mi apa? Mi apa sampe sapa? Kira mi panglipur kunjuk marang para tresna budaya lan uga ngaturne palipur kunjuk marang para kadang lan pepunden kang mirsani lewat YouTube ana ing dalem. Ya, weh, tontonan saiki iki ora gemen-gemen jangkaune luas. Ya, sarwa canggih kok. Ya. Lagune sing penak-penak anae. Apa to kuwi? Tombo kangen. Ya, tombo kangen. Ya, daturke. Ya, dados. Yo, Utari sama Dwi tetap berdiri. Ya. Iki ana panyuwunan nggih. Oh iya. Panyuwunan saking dulurku sing saka Ngebel. Iya. Panjenenganipun Pak Supri Keprek Ngebel nyuwun ula tampar karo kembang kopi. Jeneng lagu kok medeni nggih. Seneng lagu kok medene ula tampar. Iya. Ora coba. Diaturke. Uga tapi sungsungake panjenenganipun Bapak Kepala Desa Krebet, Nduk, beserta semua perangkat desa Krebet Jambon gini. Oh ngono. Mliginipun kang kunjuk kagem panjenenganipun Bapak Kepala Dusun Platang Mbah Wosarni sekeluarga. Ya, wah, suwe ra ketemu ya, Mak. Muga-muga sehat kabeh, sehat walafiat amin ya rabbal alamin. Ya, ugi katur panjenenganipun bapak-bapak yang dari aparat kepolisian sektor Jambon dan juga bapak-bapak yang dari Koramil sing bengi netepi kewajiban nggih. Alhamdulillah ya rawuh kabeh. Ya, tanjake lho. Ya. Mate seri anglen darma dulurku wedok sing saka kutha bengi iki ya wis rawuh. Iya, Mbak Lucy Brahman, Lucy Brahman. Kaya kutha. Ya, saka kutha. Munggah panggung, panggungnya oyak. Iya. Ya, lanjut. ana cerita tingkae ula kalih
malam ini juga didukung Sound NRS Audio. Ya, weh hebat. Ya, Mas Pendi sak konco. Ya, Cek AV sak konco. Ya. Lanjut. Wiji Gambuh yang dari karangan Sakonco. Ya, Mas Ditang Randu Kauman Sakonco. Ya, Mas Suwandi Sakonco. Ya. Lanjut. Wan Gonja Garwane
Ula tampar, Mak. Jenenge wae ngekirisi kok, Gen. Ula tampar. Ya. Wis diaturke adikku sing sangka Sampung lawan adikku sing sangka Jambon. Iya. Bengi iki dulurku lanang sing sangka Laladan Jawa Tengah. Ya, wis hadir. Karo dulurku lanang sing sangka Pacitan tampil berdua. Ya. Serampat ki wae, serampat ki, Mas. Yo. Mas Uncek dan Mas Gareng. Ya. Ya, Wilujeng rawuh, selamat datang. Mas Uncek, Mas Gareng. Kok manut menton ning awakmu. Witekno kanca. Wis kanca plek kok ngerti kahanane aku modele kaya ngopo. Wonge setugel napase ya mung cilik. Cangkemmu ndandung-ndandung tok. Ya ora ndandung-ndandung tegese dulur kene kabeh gen ketok regen. Oh ya Mas Unceke sing ndi? Mas Unceke sing ndi? Awakmu lek joget kepenak kan dulur kabeh do seneng to. Nyang Pacitan lewat Desa Banggel. Oh, artinipun Pak, Pak Tukijan bengi iki nanggap lawak setugel. Dugel kayune manggis. Terus senajan setugel sing penting kan manis. kok ya kok ya tenanan kok ya heeh pancen ayo teno nggih matur sembah nuwun megap-megap masak kok ditoto dhisik napa sih Mas toto ketoke cilik ki wis umur barang kok kok kancane entek 1000-ne lho ya aja ngono awake dhewe kudu semangat semangat kados beliau Bapak Tukijan iki semangat banget Mas ora bengi iki kat wingi wis acara dimulai iki mau rupian-rupian wis bawiro nanggap campur sari terus nanggap apa kuwi jenenge Krawitan dangdut terus awan mau Mas
mantenane ya luar biasa. Sindene papat, cucuk lampahe 3, penyanyine 2. Boyo Kandhane Ora gemen-gemen, pancen Pak protokole Tukijan. 5 ngono. Ora. Ora. Protokole iki ya gur siji. Oke, iki lho Pak Tukijan ki piyayi sing pengen pengen rezekine sempulur. Iya kados Pak Tukijan. Lah kok iso? Bengi iki kan nekake dagelan loroe cacat kabeh. Lah kok iso? Ya Allah. Pucek. Aku Beda. protes karo awakmu lho. Kok iso? Protes sih protes. Lah aku piye to? kok kono pacitan rene wis bengi iki dagelan wayangan derek Mas Gurit. Mosok aku mbok cacat-cacatne. Lah kowe kaya ora rumangsa cacat yen aku genah cetok, dedekku kurang. Kowe dedekmu etuk. Oh iya terus? Mripatmu kan kira. Asem. Asem iki ke ora kira. Iki ke ora kira. Jenenge garengan kira to. Ya kuwi biyen. Mripate kira, Wah, tangane cekuk. Saiki yo ora kira to. Saiki Ya kuwi nonton Mbak iki ya Panggahayu kok. Ya caketne. kira yo Ngerti wong ayu yo genah, ngerti duit yo genah. Oh ya. Ya Mas Ucek. nggih kagareng. Iki sowan Pak Tukijan wonten ing Laladan Platang. Platang Rebet Jambon Ponorogo. Ya. Jawi Wetan. Jawi Wetan, Jawa Timur, Indonesia. Ya. Ya. Mas Gareng sing wis apal kahanane keluarga besar Bapak Tukijan coba. Tenan iki nggih namung derek ndedonga Mas. Ya, Mas Gareng. Muga-muga anggenipun tasakuran dalu menika temu wahyuning jodoh, wahyuning katentreman ingkang putrinipun Bapak Tukijan manggih kabagas warasan slamet donya slamet akhirat Amin. sakinah mawaddah warahmah. Amin amin Allahumma amin. Awakmu yo tungakne. Mas Uncek uga. Awakku. Dandase. Ya kabeh. Ndas Awas iki. awas setugel kok ndongake. Ora ngono awak. Piye? Awakmu yo gur nyenil kok. Biasane piyayi-piyayi sing kados jenengan iki Mas Uncek. Iki nek dongane Pripun? mesti mandi. Insyaallah. Dongane insyaallah Nggih, mandi. Insyaallah nggih. Wingi tangga kula wah Yai sepuh lara banget kula dongake nggih alhamdulillah. Terus bablas. Mas Ucek pas Oh, iya, awakmu iya, lho iya. paling ora ke tak gugu omonganmu lho. Paling basane ning kene tak anggap awakmu ki dukun sing mandi lho. Boyo, wah dukun kok setugel dukun cabul apa kowe iki? Kowe kira tenan kowe iki yo. Tegese awakmu ning kene iki ampek duwe omongan kuwi bebane digugu karo wong kene ngono. Lho, wong cah cilik ngomong kok digugu ya. Ya Wong tegese tua ngomongi rong karuan gugu kok cah cilik omongan digugu. Kowe iki tuwekan apa? sik to, tegese pun sewu lho Mas. Piye? Tegese awakmu ditanggap rene enek Mas Manten, enek Mbak Manten, Ya, kena. beliau Pak Tukijan. Pak Tukijan. Iki nek tasakuran iki iwang ngono melu ndonga ngono lho. Saora-orane iki jenengan iki ndonga sepisan bisa pempindone bisa mangku sing kagungan dalem. Mangku sing kagungan dalem. Enggak tegese iso. Boyo, Mangku. kula ndonga Heeh. saged mangku sing kagungan hajat to. Iya. Aku Iya. kok dugel tenan apa piye lho? Tegese Iya, toh. tegese Benar, Pak benar. Tukijan niku. tegese ki nuwun sewu lho iso nglunggone beliau Pak Tukijan iki lho awakmu ki. Iya. Pak Tukijane po lempoh. Unggono. Goke iki lho. Pak Tukijan karo ibu kan wis ora gemen-gemen dono dria. Nggih, Ya, ayo leres. bengi iki bareng-bareng diumbulne. Nah, Diumbulne. Weh, layangan po. tegese ki ora ngumbulne ngono, tegese ki iso njunjung niku Pak Tukijan iso njunjung. Wong aku dhewe mlaku rekoso kok duduk Pak Tukijan. Iki gagasan to. Angel bener, Reng. Wong aku mlaku dhewe arep munggah panggonge rekoso lho. Lho munggah Angel rene. bener, Reng. Mau budhe to. Angel bener. Ngrasani. Hah? Tegese ki awake dhewe ki melu ndonga ngono lho. Oh, melu donga. Melu ndonga. Mudine sapa? Ya Allah, ki angel iki sangel iki. Aja ngrasani Mbah Mudin. Angel. Aja ngrasani Mbah Mudin. Lenten apa to, Pak? Medeni. Lah kok medene ki Mbah Mudin apa medene? Lah, Mbak Mudin ki ya wedi to, apa aku wedi. Kowe ora wedi karo Mbak Mudin. Lah ngopo kok wedi karo Mbah Mudin? Oh, kowe didusi terus di ora wedi karo Mbak Mudin. Lho, Mudin iki gaweane apa gur ngedusi mayit tok.
terus gayane Pak Mudin ki apa? Ya kadang ki ya ngimami salat, ya kadang ki ya kerja bakti yo. Kadang ki ya Ngapa? nyasinke. Ngono kok ya. Paling Pokoknya ya dongakno mantene. Dongakno. Ya dongamu sakinah mawaddah warahmah. Ya. Aku ndonga ya mung setunggal mawon. Pripun? Muga-muga ki dados pasangan sing gelem nampa kekurangan siji lan sijine. Amin. Yen gelem nampa kekurangan kuwi insyaallah ki uripe bakal ayem tentrem. Yen ra gelem nampa bakale ya cilaka. Mas Gareng. Nggih, Sik pripun? aku makili kanca-kanca, makili karo sing kagungan dalem ya. Nggih. Makili kanca-kanca ki rasan-rasan. Pripun? Mas Uncek ki daleme ngendi to? Mono coba Mas. Dadi men pirsa men ngerti nanggap ki ben nek tindakno ben mampir. Nah. Jan ki asline ngendi to Mas? Kula asline Karangpandan, Pak. Oh Karangpandan. Nggih, sak ngandhapipun Tawangmangu saking mriki. Kayak wis rabi sampean wis keluarga ya? Alhamdulillah sampun wonten wanita keblinger, Pak. Ya. Kok kepingin piye? Lah ora keblinger pripun wong ngopeni setugel ora keblinger. Aku ya takok. Piye? Apa? Kowe ya duwe anak. Ya alhamdulillah Mas, sampun Anakmu piro? loro, Lanang kabeh. wedok lanang. Ya Wong duwe ya wong blas. to. Ya duwe kok kere. Kese anake sampean ya wong to. Anu kire, Pak. Iki yen pake jero iki. Yen pake iki takoke jero. Tegese Anakmu ya wong lah kuwi lho. ya tegese awakmu iki jalmu kang tinitah urip ning alam donya Mas Ucek. Nggih. Kowe dititahne duwe pasangan dhewe-dhewe. Nah. Oleh bojo ya sing ayu moblok-moblok kaya Alhamdulillah. kae. Awakmu ki ya duwe anak. Ya duwe to, Mas. Ya wong tenan. Ketek. Ya wong, ya wong. Kudu bersyukur. Dadi adile sing kuwasa pancen ngoten niku Mas. Lah, Adile nggih. sing kuwasa sing ngoten panjenengan diparingi ngeten niki mboten sanger sula, mboten sanu nggih, malah bersyukur. Arep Jenenge syukur. nggih jenenge manungsa mung saderma Lah, nglakoni, Pak. siji Nah. pesti loro jodoh telu wahyu. Kuwi kagungane sing kuwasa awake dhewe pun nglakoni. Nah, leres menungso iso selak. Kira-kira Aku jenengan dhisik Mas Gareng? selak to, wegah Nek Mas wae Uncek iki nek umpama piyayine ora didadaki ngene iki mestine ora akan srawung kalih kula jenengan pun kira-kira. Boten, umpamane kula gedhe dhuwur. Wah, kula rekoso, Pak. Lah kok iso? Alah, ora nggo rayan sinden aku mesti. Awakmu ki ning PD lho. Awakmu ning PD lho. Wong iki pede sik melarat elek pikir keri. Dadi nek- Aku umpamane gedhe lho, Mas. Aku cok gedhe kuwi kaya Pak Gurit ngene iki. Terus Ganteng ngene iki. Somben gedheku. Nek ketok-ketoke awake dhewe ora ketemu. saiki umurmu piro? Aku Aku kelahiran 2015, ini 2026 hitungan dhewe. Kok iso nemen? Lah kok sampean gedene kuwi lho. Wong saiki gawe sakmene kok ya. Mas Ucek, gliak-gliak waton kecantikan. Ya, Mas Gareng, oke. Awake dhewe ya ora ijen. Tenan awake dhewe ora ijen. Ora Ya ora ijen. ijen wong rombongane ya akeh lho. Tegese Rombongan nyu napa iki? Madya Laras. Nyu Madya Laras. Tegese awake dhewe iki lho gojah karo ngene iki ki ora munggur dhewe enek seniwati enek dulur wedok balusi Mas tabraman. Gareng. Betul. Awakmu pengen kono? Ora Yakin? aku pengen kuno. Walah, malah ora urung neng ati lara. Lah kok iso kok karo Mbak Lusita Brahman lho priyine karo cantik lho. Termasuk kondang dadi sinden sak Ya Indonesia. kondang sinden ayu. Aku bebojan karo kono. Alah, nyengkake nyawa. Sik to. Lah kok Kok iso iso Mbak dikasih nyawa? Lusita Brahman paling tidak satu malam wis jelas ketok. Jelas. Paling ora amplope ya pira. Kan yo penak upamane awakmu ora kerja, Ah. enek ngomah iso oleh hasil saka wong wedok. Iya ning ati lho. Wong sing lanang elek sing wedok ayu. Nggih, terus? Kuwi dongane yoga-yoga kanca-kanca tangga teparu mesti elek. Uceke kapan modare ya. Ngenteni rondone. Yo kuwi lho. Ya ora ngono to kabeh kudu bersyukur bare awakmu iso cethuk karo Mbak Lusita Brahman. Ah. Lah iki dijodohne kali Mbak Lusi. Heeh. Nggih, monggo Iya toh. monggo Mbak Lusita Brahman jumeneng caket kalih Mas Uncek.
aku ora melu-melu. Tenanan. Aku ora melu-melu lho. Ora melu-melu sing gawe goro-goro kowe ora melu. Lah mau jarene omong, ning mburi omong. Ngomong Alah lek sindene Madya Laras aku rasah aku la ora solusi tabrakan ora. meneng wae. Lah iya to. Ya saiki tak tekakne to ora sak titah. Mumpung petuk ning kene kok. Ya Mumpung ambok tekake. ya Tokno wae sampe tak mati dhewe. tegese iki Mbak Lusita iki bene ngadeg caket karo awakmu ngono lho. Lek ditekake ngene ngono lho. Iya. Monggo Mbak Lusita Brahma. Sepati Mas. Ya. Lucy Praman Ponorogo. Monggo Mbak Lucy aturan minggat wonten ing panggung Ya rada-rada mau jarine kerai. Mas. Iya ya. Oke. Wilujeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu tes ditambahi Mas. Heeh. Wilujeng dalu Mas Gurit dos pundi pawartosipun rak nggih sae. Alhamdulillah sehat Mbak Lucy. Semanten ugi dulur lanang Mas Gareng rak nggih sehat to. Alhamdulillah barokah. Alhamdulillah. Nderek remen dalu niki sowan wonten dalemipun Bapak Tukijan. Tukijan. Ana parian le. Tuku wajan kok nggih goreng sego. Bacok. Pak Tukijan piyayine lomo. Alhamdulillah. Tuku wajan kok dikiter wedhus. Pak Tukijan piyayine bagus. Amin. Oke. Terus? Saiki genten peyan pariane apa? Tuku wajan menyang Kediri. Ya. Aduh mentole tuku wajan menyang Kediri. Bapak Tukijan muga-muga akeh rezeki. Alhamdulillah. Lek Pak Dalang Mangan Jepang mangan Jipang. neng Kutha Pati. Alah kok aduh menu Aduh, pancen. apa? Tuku Jipang ning Kutha Pati. Warga masyarakat Platang muga-muga akeh rezeki. Alhamdulillah. Mak enek pari kok dipangan tikus. Apa kuwi? Ana pari dipangan tikus. Bokonge Lucy kok disosor wedhus. Iki semene udu wedhus. Apa? Trowelu. Awakmu ku lho, Cak. aku ora wedhus. Aku isih cempe kok. Isih anak-anak. Isih cempe. Awakmu Aku yang gumun ae Pak Ngapa? Tukijan iki. Ngapa lho? Jarene akhirnya anu Mbak Lus kok bintang tamu nih karo Mas Gareng Pacitan wis adikku lanang cocok. Tangi Ki Gurit nang cocok dalan ganteng gede Ya. dhuwur. Aku gak ngerti lek enek tuyul teko kene. Golek bintang tamu kok ora imbang nyapa Pak Tukijan. Aku sing wedok gedine kaya sapi. Sing cilik kaya tuyul. paling ora ya kok ya kudune ya imbang kaya awake dhewe. Paling tidak nuwun sewu lho Mas Gurit. Kula ki lek kali Mbak Lucy lek bengi-bengi tangga mateng mriku andum katresnan lho. Lah, pantes. Nah, andum katresnan. Serasi. Umpama panjenengan rajane aku ratune. Disawangan yo serasi. Umpama bintang film jenengan Anjasmara, aku ki ya dadi Desi Ratnasari. Ya. Genti karo kono jajah. Desi Ratnasari kentup tawon kuwi. Lah kok iso lho? Lah Desi Ratnasari bangke nawon kemit nawon kebo. Lah ndelok saka ngendi? Kaburi. Lo. Piyai Ponorogo iki. Kok iso. Ngene iki Iso kok iso. jane ra tak kapak-kapakke lho. Sing golek glempang lho. Lah jenenge Lucy Brahman kene sapi aku
aku lecong kok. Nyeneke ya mencelat. Ya paling ora ya kaya tandhaku kuwi mau to ya. Bengi bendina karo Mbak Lusita Brahman. Awake dhewe ya yo ya nek kono andum katresnan dibaleni nek cocok serasi ngene. Lah sing lanang ganteng sing wedok bagus. Iya. Walik. Nek sing lanang piye mau kok sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing lanang apa banci po? Sapa sing muni? Kono mau Kapan kuwi? mau. Ya andum katresnan kaya awake dhewe. Amor iki melu utekku dadi setugel Kandhane kok ya. Gila. Wik walat. Ini aku le direne. Lah nek Ngomongi sapa aku gedhi? Ngomongi sapa aku gedhi? Sapa sing ngomong aku gedhi? Aku ora ngomong Sapa? Aku ora ngomong gedhe. alah enek jero omonge. Alah lek lulah silu silus ke bulus sike busi, gedene sak sapi, abuh gede awake. Iki ngomong Rasane ngrasani. Aja tumbak cucukan. Lah ini mburi kuwi lho arep munggah reng-gareng. Lah kaya ngono semono gedene kok arep dadi bintang tamu, pindah tuting. Ini ngono. Iki Kapan aku ngomong? alah mau bisik-bisik ngono kuwi mau. Welusi iki jane omahe ngendi to kok gedhi men bokonge. Ngono lho. Kowe muni ngono. Kowe muni ngono? Ora, Bu. Bojomu ning omah gedine orang aku. Kowe kok muni ngono? Ora, Bu. Kok bocah cilik men karo. Oh, ada karo Ini sapa kowe jenenge? Aku sing ngomong gedhe ki sapa? Malah ya omong sing nika-nika nang. Piye? Alah munggah panggung iki lusi ke panggunge horek kaya lindu. Kuwi jane omahe ngendi to reng-gareng. Lah aku ya tak duga. Iki lho bocahe. Ya kok bojomu gedhe sing ngomong. Gedhe sapa? Oh, bales denten. Oh. Bales wong tangane ora gitu bales. Ya sakit dokku no. Wong kok ya piye wagah kalah lo. Kono jawel kene jawel sakit dokku. Piye? Paling ora. Piye? Paling ora kaya awake. Piye? Ya paling ora ya kaya aku to, Cok. Paling ora karo Yulusi, Mbak Lusita. Kula wonten dawuh Kang Mas. Cantiknya Ponorogo. Mbak Lusita berapa? Inggih Kang Mas dawuh mboten pinanggih. Cantiknya Ponorogo. Ngene iki. Iya, ngene iki paling ora serasi. Aku karo Mbak Lusita lek nyawang rai ya karo rai. Lah iki Jajal awakmu le. umpama kowe iki kotoke wong bayangne jenengan wong gedhe dhuwur kek bojomu aku. Lah iki lho. Montone iki dhuwur iki lho iki lho. Raine kene dhuwur. Raine iki dhuwur iki rupane iki. Alah padha iki yo rai lho. Lah rai apa? Rai lokno kok yo. Kok bayangane gede dhuwur. kaya pas lho. Dek, alah mbok mesem ngono lho. Pirani? Apa mencap-mencep nyapa? Kok gila ta? Gila. Lah ki lho manene yo. Awakmu ngene iki malah dikenekne lho. Awakmu ngono malah di-circle nyang iki. Kosek, kuwi asline tumbak cucukan kok. Bar matene aku to. Peh aku kok kulonan dhewe lho. Gak ora kulonan matene aku lho. Ya omongmu dhewe kok mburi jelek. Kapan aku ngomong Ya mau to. aku mau gur munyer tok ora ngene Kok iso ya. Aku sing dideleng kok tari sing kiri-kiri. Gimana? Mbak Lusita Brahman. Kene ben seimbang kene. Tak maneh. Iki lek ngene iki arep tak tumprakno bojo iki ya piye wong samene iki ki. Wis tak ibarane anak. Ya anak ya. Lah kok iso bangga? aku anak lho Oh, arep muni mimik ngono ta? Arep muni mimik ngono. Tak gecek menggo. jenenge anak terus mikno Ora oleh iki miming iki. Ora entuk iki tak Pak Tukijan. Kok iso mimik Pak Tukijan iki lho. Ya maksudnya aku itu. Lah anak iki sakmene lho Mas Lah iya. Prewajur. oh iya Ajur kowe. mimike Pak Tukijan lah modele wis kaya galon lho Asem. Kuwi ora kaya galon, Cek. Masaku kok ya. Kudu galon. Sapa sing ngomong galon? Aku Gentong. Seneng. boyo gentong Ben klempok. wah bak uget-uget tok apa sih isine wing nyamuk tok nek jero.
Ya, Mbak. Alah remen sangat Mas Gareng. Ije. Nggih. Dalu niki mirsani piyai Krebet. krebet Jambon. pelatang demenake Pelatang. pelatang Pelatang. pelatangan Pelatangan. Platang gitu. desa pelatang Pelatang. pelatang dukuh pelatang desa krebet ngono ya Heeh. Ya. nggih Platang. pelatang Pelatang Desa Krebet Kecamatan Jambon Kabupaten Ponorogo. piyayine sayuk rukun Piyayine budaya. wah budaya sing bodol sampai teko puncit kono Ya. sampai ra iso mlebu Kan. teman-teman YouTuber nggih kuatas Ya, kawuh kanca-kanca YouTuber. nggih nderek ndedonga waduh luar biasa sukses pokoknya pagelarannya Pak Tukijan Pak Tukijan. Amin. ibu sinten asmanipun Ibu Atin. Bu Atin. Oh, Bu Atin. Apal aku ya apal. apa wis ngerti kowe Bu Atin to. Bu Atim, kowe ngerti Bu Atim? Aku awan mau wis main ning kene Bu Atim aku urung roh lho. Apamu wis ngerti Bu Atim? Aku? Heeh. Urung. tapi Bu Atem mang nyuwun sewu Pak Dalang Mas Ah. Gareng Bu Atem ini ngefan banget karo Mas Uncek Hmm. Mbak Lus gak apa-apa engko bar wayangan Mas Gareng sak kronco Mas Gurit diparengake kondur Oh, Nggih. no. Demi Mas Uncek ora pareng kondur Saking Spesial. tresnane? tenan saking Ditang- tresnane tanggap meneh. sesuk-esuk areng nggih cetek geni Kaya ripian kayu itu. Gel meneh. aku yang gumun lho Reng lah bojo Uncek kan mbok ngono kuwi gedhe dhuwur aku kalah Mas Uncek iki. Bojone, Pak? Bojone niku gedhe dhuwur kula kalah ning ndi digonceng bojone aku sampai walah cek bojomu Pak Ayune kaya ngono biyen oleh kowe apa mendem aku. Sik to, upama kanca seniwati iki sing sing pas sing ndi? Ora ning gedhe dhuwur pokoke sak mbak tarik sik gedhe dhuwur meneh. Masa to? Gumon aku. Tenan. Ya alhamdulillah kae. Terus piye? Umokno. Lah, Aku gonceng kepit ra nang buri lho aku. Gonceng pikir ora ning buri. Lah ning Endi? ndi kak ning arep ndi kuwi. Aku yang gumun. Lah Pit metik, aku nang ngarep. Terus aku madhep nang buri. Terus Lah nek aku rawani apa-apa. Aku anggar arep nesu. Heeh, terus piye? Duyai bojoku kok. Kok ya kowe kudu sing sabar tengah-tengah. tapi nggih putrane ganteng-ganteng Alhamdulillah. putih-putih. Aku yang gumun lho, Dek iki Adile sing kuwasa pancen niku. kok putih ngono lho, Nggih, anake nggih, yo nggih, ganteng-ganteng nggih. gede dhuwur. Lah. Nurun sapa? Lah awakmu kok ora ngerti to. Lah nyapa? Alah tangga teparune ganteng-ganteng anak iki ya pangga ganteng-ganteng. Kok iso? Ya ngono to. Kowe cara kasare arep ngelokke bojoku gendaan ngono. Ya ora. Bojoku nggo sedekah ngono. Ora. Tegese awakmu ki ning ndonga bismillahirrahmanirrahim muga-muga amit-amit jabang bayi anakku tukul ganteng. Tangga teparumu kuwi dijabahi Gusti Kang Maha Agung. Anakmu ganteng ngono. Sapa sing ngomong bojomu klonthing? Ora. Karek Lah, kok kuwi. nangis kok. Nek aku ra apa-apa lah. Ora apa-apa. Disuruh tanggono aku ikhlas aku. Wis malah ngenteng-entengi gawean wae. Iya jane. Bocah Suloyo. Iki lah piye to bojo dakoke yo ora oleh. Lah wedenan sedekah apa duwene bojo lho. Ya ora oleh ngono kuwi kaya bojo sedekah. Wes. Aku kok seri. Gila. Asem koyotku meh disebrut. Wonten dawuh niki kula mboten ngertos karemane piyai krebet niku napa. Mas Gareng sing apal. Halus napa sing radi kasar-kasar. Mas Gareng mboten sing ngertos. sok serawung lawan kadang-kadang kita mesti apal. Di voting Mbak Yu. Nggih. Sebelah sana mintanya apa? Oh, Nanti- ini ada request dari tuan rumah Mas iya, Ucek, apa-apa. Mbak Lucy. Napa-napa? Nyuwun petis manis, kalih podang kuning, kalih Joko Mlarat saking Bapak Tukijan. Nggih. Oh, Pak Tukijan, petis manis. Ya sing enek Podang bawane kuning. to. Sing Ah. wong telu ben kompak. Podang kuning. Ya, iki bawane digilir ya Yu ya. Iya. Iki sing kene sing cilik rada dhuwur. Bar kene, bar kene terus Kene. Nah, Gotong bawane royong. gotong royong. Awakmu seneng, aku ya seneng Seneng. Mbak Yu Lucy. Ya. Ya seneng. Melu sepong Abot telu. bareng-bareng dipikul, enteng bareng-bareng dicangking. Nah, Nah, nggih. Oh, ya. Ndange guyub rukun. iya. Ya. Tapi Coba. aku sik iki. Ya awakmu sik bar kono terus kene. Oh, iya. Bar kene terus Kene. Nah, monggo. Ya. Ya, Mas Unce. Nat
Nadyan wuju temong peksi jan mo tan kena kinira Mbak Lucy Mas Gareng jebul suaramu penake ndak umum dulu kabeh padha seneng nang mawak ojo kae kaget to Mas ya ora aku jantung seneng ya seneng-seneng biasa wae jantungku cilik iki ya wong lek kadung seneng ki ngantek munggul ngantek senengku ya kaya ngono kuwi mau ya semari tratapan to ya golek panganan sambah nang mengameng nyoba agawe ta aku to lah ya wong perjanjian to kan perlu kan perjanjian to bar kene terus kene bar kene terus ngono lho mau bar kene heeh terus kene monggo bar kene terus kene monggo deneng aku meneh lah iya wis bar kene terus awakmu dilekasi saka kidul mau oke heeh ya laju agawe taline bronto batok bolu isi madu endut neplok kowe kuwi ae batok bolu isi madu batok bolu lape lambana iki si madu kok ya isi ndut oh ya swetok kaya ngono suan cilik suarane ngalih presiden kabeh sak babero tenan dalange kalah kok ya iki nek piyayine dhuwur malah kukut kabeh iki lek ning radio mesti dikira piyayine gedhe dhuwur kandhane monggo sound sisteme NRS apa NRS sesuai dengan perjanjian bar kene kono terus monggo lah aku iso teko kene nya apa lah ya perjanjiane kita awal kan sudah ditentukan bar kene terus kene terus kono iso tiba aku meneh iya tau kok ya monggo alus manis omben sing kelas lho iki San. Omben wis kelas paling ora ya jus apokat. Vitamin ya paling ora vitamin C. Lah iya vitamin. Empuke kaya ngono. Ora sadot cerewet. Lah ngapa? Wis dadi wong cilik sing apus-apus tok. Lah ngapa dihapusi sesuai dengan perjanjian? Perjanjian. Lah iya bar kono terus kene, bar kono terus kene, kono nah. Mau bar ngendi? Mau bar kono. Lah iya saiki kene. Monggo. Apa ngedang-dang iki ya cupet tanganku. Ngapa to? Harus bersyukur ya Yu ya. Wong tera ya tugas kok ya. Arboyak. Wes suwe nggon kula. Lono. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Pak, nyuwun pengayoman, Pak. Ya Allah ya Allah. Nyuwun pengayoman. Ya Allah ya Allah. Mancep niki mancep cepet-cepet. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Nanti lho kowe nanti. Kowe keluar nanti nek kok malah disabene dikira wayang. Pedhot. Ya ora kah aku arep apusi. Saiki do rene ayo. Ora ngapusi. Ora arep ngapusi. Kowe kok lek ning kono malah panas tinggi sabetan wayang. Kowe gelem lek dadi sabetan wayang dirogoh anakmu. Ayo. Aku wayang wong kok. Perang dhewe. Ora ning wayang wong nang kono ki ning kono ki wayang golek kresek jogene dirogoh. Kowe gelem kowe. Kowe gelem. Kowe pengen arep pro wayang. Gelem ya dalange kono. Kowe pengen dirogoh apa digendong?
Ya rokok ya gendong. Gendong rene, nek gendong Terserah rene. lah. Nek gendong rene. Yuk, tak dudoe musuhe sik. Nyapa? Sik iki lho, musuhe iki lho. Ndang ngono ben Wis ngomong. omong-omong ana dhewe. Kon nembang suwene ram. Omong-omong ana dhewe. Deleng cak. Kok padha ya cangkeme ya? Nggih. Dicium ya, dicium. Togok karo belong. Iya, tak karo belong. Aku belong. Ya. Terus apa? Togok. Apa? Terus saya sengkuni. Bola dewa paling ora. Kok iso bola dewa? Bola dewa. Bola dewa. Bola dewa ilang gapite Oke, kok. matur ya, Pak. Kok ya antemen ya? Sini apa? Gitu masane abote ra ilok-ilok ngalang. Ya ya. Kaya wesi ya, wesi ya. Nang opak. Masya Allah. Ayo, arep nanti ganti jatahmu yo. Jatahmu. Ora usah ngebal mak buak. Sikile kok sampe. Sapa? Jatahmu. Wi, wayah sapa? Wayahmu. Alah. Wayah sapa? Wayahmu. Iya ndi. Wayah sapa? Wayah jenengan. Iya. Asem. Ayo. Iso medhen apa ora? Iso medhen apa ora? Kene. Kene ger. Ya Allah bocah garing kok disio-sio adine kepiye to? Ndung tak dung tak. Dani. Malah kaya munyuk. Kaya angkrok. Lah jenenge cacine dikutak kan ya joget to, Bu. Ya totomane cah cilik nangis, kok cah cilik kaya ngono medhot. Adimu jaluk ngombe juga adot. Iya tapi ya Allah, anakmu piye to re? Godhot ora. Ya Allah, bocah iki kaya. Kan oleh digotong rene le adimu ya Allah. Mi susu kuwi. Mi susu. Malah bojone kaplak. Ya Allah. Iki. Aduh. Udah lagi lan. Wah, cangkem nih. Mana kene. Beh, anake sapa to kowe iki? Aja nangis, gak pareng nangis. Gak pareng nangis tuh mbah dolanan ya nak ya. Mau kok nangis. Gak pareng nangis, gak pareng tuh mbah dolanan apa nak? Tuh mbah Ngek. ngek apa nak? Apa nak? Ngek lho, Bu. Ngek ya apa? Sing dipencet muni lho. Endi lho? Cetune Oh, katok. Oh, gawe katok. Katok ngat ayo jarene tindak sekolah, mau tindak sekolah. Dung tak. Pinter. Putrane sinten, Le? Guritna. Kelas pinten. Nol kecil. Alah kok pinter. Besok lek gede dadi apa? Maling, Bu, maling. Dadi mantri. Mantri kok maling. Mantri arep nyapa, Nak? Nyuntek sapa? Ibu. Hus, ora kena dolanan sik. Kene ada pernah komipisi Pak Guret komipisi Bapak komipisi kene. Antuk antang eyang tang. Sik, kudanganmu kok apik men to ya? Kudanganmu ngono kuwi. Anak era. Ya nek lanang jaman dhisik kan kudangane nggih ngoten niku ya. Iya. Ngontong iya ngono. Yen wedok cok eno ewe. Ngawur. Kuwi ngono kuwi. Beda karo kene. Kalah ngompol. Kudangane wong biyen. Tinggo alon-alon. Wes ya. Gajah binatang yang amat besar. Telinganya lebar. Terus Lalenya panjang. Kalau berbunyi baleni nih. Apa tadi nyanyiannya seperti apa? gajah binatang yang amat besar. Telinganya lebar, Terus? lalenya panjang. Bunyinya Sik. Gareng kuwi yang duwe kik ngono kuwi. Iya jajal ya. Gajah binatang telinganya besar. Terus piye mau? Terus piye? Gajah binatang yang
amat besar, telinganya lebar, talinya panjang. Kalau berbunyi, Kok iso kokok ya lho? gonmu kok. Ngene lho. Piye? Wes ayo mudun kene. Heeh. Ayo kene, mudun. Enak. Nah ino, enak ino, nah ino, enak ino. Sikile kok jepit. Nah ino, enak ino, nah ino, enak ino, nah ino, enak. Yo, alah kok yo ora mesak nih tombok. Kaya bak kowe. Kok glundung dhisik lho. Oh ya anake tangane cupet lho. Argondelan ra cakup. Lah tak kira nyasang ning kene. Wes Padha nasang nang kono. kene mboke ben tak duduke ben kembar. Teko ndi malek bawa nak ndang kene. Alus manis. Ngono ke kono. Alik. Bar kene terus kono tengah awakku kok. Tengah kok. Iya. Iso bali rene kae. Lah ya mbok kok. Gara-gara gajah iki ya. Lah ya ora to ya terayu. Wes ora usah dicepet karo budo iki piye ora entuk. Ora entuk. Ditukane disuwun Mbak Tari. Ditukane Pak Tukijan. Titik disuwun Mbak Tari. Titik disuwun Mbak Tari. Titik disuwun. Kang, Apa? mencete pucuk. Iki kepok. Kudune kene pucuk kene. Kudune pucuk kene kan muni ya. Iya. Ngene muni. Ya tak jajal kono. Garengin nakal lho. Kembali ke asal. Bar kene terus kono. Monggo. Ya, Ki mau tekan ngendi to, Mbah? Alus manis. Ibu bunga ing atiku. gajah binatang, Yang amat besar, kupingnya, lebar, hidungnya, panjang. Suaranya Pintar. Anake sapa le? Anak elek Tukijan. Allah. sampeyan nek gede pengen dadi apa neh? Dadi mantri. Mantri sapa? Yo mantri suntik. Nyuntik sapa? Nyuntik kewan. Bengi iki to. Samene ada di mantri suntik kewan arep nyuntik sapi retik kepidak. Kepidak. Oh iya ya. Awakmu kono tracake gedhi karek entek. Kowe nyuntik sapi kan malah dikira pedete kok. Kok ya kudu ngempeng ya. Ayo terus. Kita teko aku meneh. Iso. Iya toh. Lah ya bak kono terus kene. Iya toh. Gotong royong. Loh, piye toh yo omong ki sing konsisten. Kono. Bar kene kono awakmu mang wis rono berarti ya awakmu neh. Oh alah. Oh diapusi. Nyanding bisa dadi Iki lho gak tak tumbas ning sandal iki mamboke ning pasar Kliwon kono. Dajah wis batonono. Apik ya. Ya apik ayo. Dongdang, dang tak dongdang, dongdang, dang tak dongdang, dongdang, dang tak dongdang, dongdang, dang dang. Pindo nak gena pengen mimik coba le. mi apa kok mi sapa ya? Mi apa? Mi apa iso mi sapa? Kira mi sapa? Mi apa? Ya, iki anu ya. Sakjane mane-mane lek enek Mas Uncek ra digleng, tapi karena satu permintaan tuan rumah harus diaturkan Ya. podang kuning diramane dhisik tayuk Ya. terus mari ngono iraman Sente. sentere. Nah. Sentere wis.
Iki awakmu gawe iki. Kok iso kok kuwi? Ya wong Ponorogo to. Lho, lelek Mas Gareng lho. Wis Gareng ora tok orane diowah-owah. Wis wayang ngono kuwi Ya, gak ciri khas. Ciri khas. Ciri khas harus begitu lah. Kok ora nang apa-apa nek kudu gawe kuwi. Nah, paling urane Ponorogo ya kudu nganggo iki jenenge bujang ganong. Lah, Remuk meneh. Ya ora kudu manut to. dicoba sandale timbang kejongor ke. Ya, sandale dicepot Ya. senang. Ya Ya Allah. Ya Allah. Alah. Kakake, bapake, anake barep, anake Asem. Asem dadi aku kok anggap kakangane gurin. Asem. Ya. Monggo. Ya, Pak Lucy. Podang kuning. Monggo. Oke, ya. esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran goleki sing tak sayang mitrangan wong iterni ora krasa esuk awan nganti wengi mana jangan dilihat taranya yang kelayan tak sama mencok nengapa kekancangan tak rendek saka Ya. golek pencokan tak suwa baca padang kuning gawe pikirku komeng sleret tak sawang tambah manis ibu bunga yen aku nyanding selirane bakal atiku kaki liyan si podang tutut ati kabranan ora mandang atiku nang saya Mas Uncek. Mas Gareng. Yo. ACC Ya laras. Letar notania Jaya Wilujoki alon-alon bae Mas rewe iyo esuk awan ning omah wis ora krasano asik keluyuran manut sing sayang Masa ditakok kene. ala yo piye kancangan tak bisa gawe apa ayo salami kene iyo dewa la la man Leyang-leyang tak sabar pencok neng pang kekancangan tarik desa kaget topan sarami ngoceh dheweke golek wencokan Podang kuning agawe pikirku komen
kono. Lah ngopo? Lah menyundul bokong dul. Ora apa kuwi anggepen ae iki wae kesundul apa ngono. Mesake kok kesundul bokong kowe iki. Cepet telek Wes. Kok iso nyepot katut sak lambene. Kok iso angel, kok iso katut sak utune. Hah? Nyapo le kok mangape nyapo? Aku suara anggen nyakot iki kram cangkemku. Kok iso? Gak iso mingkem. Kok iso ora iso mingkem ki lho terusan. Iso bablas ki lho ya. Lah suara nyakot to. Ya ora tau nyakot to nita kudune sing ati-ati. Tapi ya koyo ngene iki joget tepeane kalah lho. Kandhane kok. Joget kabeh iso lho. Talentane luar biasa. Ya. Jajal pisan kas jaranan. Wah, wes. Aku ora jaran aku. Apa? Letonge aku. Mesti Nek pintere ganong. Ganong, Sentere wae ora nyantol. Mergo kengetanen lek ganongan pinter ya ya. ora iki. Alah dialembono kok ya. Dialembono ya. Matur le, Mbak. Terusan. So terusan. Sajake cocok. Gemati. Yo lek Ya. Kancane kemringet kae tisu. Ha kono malah dudani. cek to lek kan perane karo aku mbok karo anak ya tadi. Ngene lho sajake anake dhewe ya wis cocok ambekan lho sajake lek duwe unek-unek timbangane mulai dadi utun ya kene dituntun kene to mumpung ketemu bocah ayu. Mumpung ketemu bocah ayu ditangerti sapa asmane. Sini Dek. Kenalan dhisik. Kok eram. Ya. Kon iki ora kakak. Ya Rina ngadeg kegeret. Rina ngadeg kegeret. Kuwi sik Rina lho wong si Brahman merek enter kowe. Ya ngono Ya. ki kontone ya ora wong ayu ki ya nyetrum lho. Kandhane kok tenan lho. Jupuk ya ora kleru. Sing dijupuk ya sing ngono ditekoni sik. Semane sinten Kenalan dhisik. Alon-alon to, Bu. daleme pundi. Iya ning alon-alon. Sapa? Ampun di ngono. Sapa sing ngonoke rene? Mboten to? Ora. Ngono. Sapa Nyaman ya. Isih wani Namanya? Iki lho wajahe pas riyane iki kono lho. Dhuwur. Lah aku malah kaya Narada blangae. Kurang dhuwur. Dadi kan roh pasone Ya, kan. Cijet. Ije. Namanya Mbak Namanya Mbak Rina. Mbak Rina. Ya. Kenalan Mbak. Boleh. Perkenalkan. Nama saya Bajing. Sopo? Jenengmu sapa Terus en aku Bajing. Aku ki anakmu lho. Oh, Mosok iya. ngono garangan. Kudu bro. Cijet. Namanya Mbak Mbak Rina. Kenalkan. Iya. Nama saya Feli. Alah. Feli. Enakmu kemana? Feli. Nang bapakmu jeneng Ngatimin kok Feri. Feli. Oh, Feli. Feli. Apa kuwi artine? Feli. Artinya Asem. Tek kurang ngono kok. Tek bapakne ora ngono kok. lha apa? Ayo, tak ditakoni. Asli dari mana, Mbak? Asli dari Jambon saja. Jambon. Oh, Jambon. Iya. Anu, Ya ben ketok dhuwur. Dadi ini iso omong-omongan ben kepenak. iso ning angkate koyo arep ngawinke asu. Oh, wah kene kenalan kok malah koyo arep dikawinke. Ora. Ngene lho, Bu. Ngene lho, Bu. Ngejak ngene iki ora ngono. Iso Ngejak. kawin kasu. Ora ngono. Kudune ngene. Asu ki lak gedhi wong wis cilik kok. Oh iya. Iya. Aku Ngono pokok kudu lenting. Aku pokok lenting. Jun. Anu, Ya ta digendong gak gelem. wis ngene ae. Ya, anu juga dingklek karo lek ben Status apa, Mbak? Status, Mbak? Status masih perawan. Oh, masih perawan. Diganjel ben rada dhuwur. Ya udahlah kalau masih perawan, aku masih kecil kok, Mbak. Iya to kok ngono tok ki. Wong lanang sing duwe tantangan lho wani. Arep cilik ki wong lanang kudu gentleman. Ya aku jek cilik, Ibu. Wah, ora apa-apa saiki wong cilik oleh rondo tuwek 80 ora apa-apa kok, Lek.
Iki wong arep golek warisan apa? Ya ora tegese wong lanang ki karo wong wedok sing wani. Gak apa-apa. Wong trengginas. Sing tergina. Mane yo gagah gede dhuwur. Iki kok malah ora seneng. Kesenengane piye? Lah yo malah gila. Ya digandrung. Paling ora kaya tak plambangi kaya aku karo Yunusi. Piye? Ngene. Pelokne Mas. Ya, coba. Ya, ngene iki rungokno adem katresnan aku karo mbokmu. Ya. Contone kaya Kang Mas Gareng coba. Ini rungokno. Iya. Tak rungokke aku wis ngene tak liling lho. Kono iki aku yo ngrungokke ning kene iki lho. Tintingane urung temu kowe. Wong ayu. Nah. Pepujane ngati. Kang boten pinanggih kula sampun kapang sanget kalih panjenengan lho Kang Mas. Bener kandang wong ayu. Bahagia. Tak ceblek kene. Iki apa lara mengi tak ceblek kene. Lah kowe urung ngerti. Lah kok balik. Tawangi wong gandrung cok. Wong gandrung iki. Bojomu ndi? Iki bojomu. Kok terandakan rene. Kaya ngene wong nandang. Wong ayu cedhak apa pakan. Alah. Alah. Napa Kemekelen bringkil lho. asem. Bojomu kene. Masa ya gogrok kan ngono to. Iki ganteng rewang wedok digandrongan bahagia. Apa nek digandrong bojone nangis. Welek. Ngono lho ndang wedok. Karo genten kono aku ya wis mau genten kono. Ayo. Apa to Apa to? Boyo Dek. Apa? Brosmu telu to, Dek? Brose ya siji. Alah, glos. Kok iso telu to? Glos sing loro daging no. Hus, enggak boleh seperti itu. Kuwi ora daging, Apa? membesar. Apa to? Waku dewe. Kang Mas, tak ilaki dulu Kepiye ya. diajeng garwanipun tiyang kathah Yayi. Lu kok ngono to? Kok garwane tiyang kathah to? Kathah. Garwanipun Kakang Yayi. Nah, ngono. Suwe ra. Kita kan berpelukan, iya kan? Iya. Iya, berpelukan. Berpelukan kok kamu guyunya ngece. Anda Karo bojone kok iso ngece ya tegese seneng. orang ngece loh, Mas. Entrah ngewoke Aku padamu terus. Iya, Dek. Aku juga padamu, Dek. Padamu negeri. Malah lagu to. Duh dewa. Ora ngono. Piye? Ora ngene lah kene. Ngene lah. Do dewa Ah. Jawata Nah, jadi dicocokke karo romane ya. Mas Ferry, aku pengen seperti itu kayak Mas Gareng sama Mama Lucy. Kamu mau dipangku? Iya. Oke. Ayo sini. Wes saiki. Aku Ini- duduk mana? Ini nanti jangan didudukin ya. Tidak. Nanti bunyi encit itu loh. Anda. Terus aku duduk mana, Mas? Sini. Mana? Ini dengkul. Nanti kalau patah di mana? Enggak patah. Nanti kalau Beneran. patah dilas nanti. Ya. Beneran ini. Bener. Padake wesi to. Sik toh, aku kok wedi dhewe toh. Rasa wedi.
Enggak apa-apa beneran. Enggak apa-apa. Walas. Lho aku ngene iki aku. Lah kok iso suarane? Welas ono. Sakmono. Kok dadi klokor iki kepiye? Kok iso ngelokor lho. Walas. Lah ya Ngono lho. walas. Nah. Ono lho. Lah iso. Coba. Jajal. Di pangkunan, Sini. di pangkunan. Tapi masalahnya apa? Coba, masalahnya apa? Walas. Kok iso? Maling gleyor teko kono ndledek. Kok iso ndeledek? Masalahnya apa masalahnya? Cedak cepke reaktif dadi nglokor. Ya. Tak mumpung ketemu Mbak Rina ora saben dina digandreng. Gandrung gandring. Kuthuk kok. Lah nek sing lanang gandrung digandrung. Kowe digandrung. Walas. Kita jalan-jalan Mas ya. Wale. Sing lanang nyekel ya begagah sikile. Ah. Sing wedok dicekel astane lah munyer. Wale ngene lho. Ngene lho. Walas sono mring apa? Ngono. Kok iso balik sing munyer sing wedok. Coba. Monggo Mas. Piye to Mas? Angel men lho. Wis ngene ae padha ae. Wis padha seperti mumbang kono ae. Ora usah tiru-tiru tangga teparo. Aku pengen lho Mas. Tangga teparo kan modele dhewe-dhewe. Kan biar ben romantis ngono lho Mas. Ya aja milik karo tanggane to, Dik. Ya aku lho pengen lho. Engko pengen ya ijolan. Ya Mas. Ya aja ngono wong disyukuri. Awake dhewe modele ngene ya kudu ngene. Aja niru-niru kancane. Ora Mas. Nek Mbak Rina ora marem berarti serasine sing ayu karo sing ganteng. Coba digandrung Mas Gareng munyer. Jajal ya. Ayo. Walas ono mring maju munyer mami serasi gedine padha cantik dan ganteng. Jajal. Ayo jajal karo kono. Ayo jenengan ayo. Walas Ora iso. kok iso ngene? Lah yen aku arep ngene, bayangno. Turah. Diterusne. Besokan wong ayu Rina sing tak tresnani yo. Inggih Mas Gareng. Tekan jejer lan wong ayu. Ngono lho, kaya kaendang swaramu yo apik gak kalah karo Mas Gareng. Umpamakno sira traktor. Klindes didol kuwi. Nak traktor lho. Nak kodok. Traktor kok glindes gugulmu. Giles. Bojo karo dadane kaya ngopo ya dialembono. Ngono lho. Kaya traktor. Iya. Maaf. Mbak kowe tikus berit. Tikus berit. Biarin pisan cit-cit. Tanpa prau sasap cara ing jolori nyidap syariat
Sae lho suwantri Jos masuk Marai kono kok. Jos. Suaranya bagus. Suaranya bagus. Wajahnya juga tampan. Makasih lho Pak fitnahnya, makasih. Kok fitnah piye to? Kok iso fitnah? Kau fitnah. Ya enggak. Rasa sing bener awakmu ganteng kok. Ganteng ki sawang kok sedotan po. Enggak lah. Ngapur ae. Oh, malah ngaku. Sopo eneke? Upo. Cek, oh. Tibane apa to? Iki malam hari ini ya Mbak Rina sing rawuhke Bapak Tukijan. Alhamdulillah. Iki Mbah ono Bapak kene. teng mriki 3 malam teng mriki. Teh rene lho. Ya Mbak apa ora sesuk? Gak aku gak batih aku. Lah, Dompongi kon keri ning kene kok. Mesake bojoku kok. Nyapa? Apa mesake Nyapa? bojo? Ora ana sing kudulanan. Ya kok tak paranane kok. Kegedean. Ayo terus nang kono ayo, monggo. Mbak Rina badhe ngaturaken Apa Monggo langgame Mbak apa Rina Barina? monggo. Monggo ya awake apa tak kleru. Nyidam sari. Mbak Rina. Nggih nyidam sari ke mawon. Songko musik Gema Mustika. Ya, kanca-kanca dados. Ditambahi ya cek ya. Manut Ditambahi karo dulur wedok. Kene. Sapa? Anak wedok sing ngidul dhewe. Nggih nggih. Ayo Yuk, Dok, Septi. ngadep Dok. Yo, Iya, ayo iya. monggo. Nah, iki Nih, Jial iki Septi. karo Mas Ucep iki. Untuk ya. kayak kenalan lah padha bocah cilik. Kayak cah paut lah Iya. jajan. Monggo. Ini mahasiswa isi Surakarta ini. Loh, mahasiswa. Oh mahasiswa Nggih. dari isi Surakarta. Jurusan apa, Mbak? Jurusan Seni Pacitan. Karawitan. Jurusan Pacitan ini. Oh Karawitan nonton. Oh. Karawitan. Tak kira kenet bis. Monggo monggo Ya. Mbak Rina. Ya. Gema Mustika. Monggo. Awakmu karo kono, aku karo kene. Siap. Ayo. Ayo Dorin. Ya. Mas
sik digosik nganggo iki. Apa meneh? Alah manuto. Kosik. Ngopo? Lah apa nek dase kethek ngisore gajah iki? Lah apa nek kethek bedaan karo gajah iki? Ya sik dicepot ngono kok ya protes kok ya Allah. Ya Allah. Saya. Ya wis. Ya. Aku kira maringi bakul ngarepan kono Mas ya. Nggih. Monggo. Ayo. Betul. Sini. Saya anak kethek. Sik. Wes, oke. Kenali. Yuk. Medeni bocah cilik. Terima kasih Mbak Rina duduk Ya, terima kembali. kasih. Ya, matur suwun Mbak Rina, nduk Septi. Nyapa kok dikukur ki nyapa? Ngopo Nyapa kok dikukur nyapa? Oh enek cahayu gat. Ngopo? Apane sing gatel? Bar nguyuh kok. Lani. Lah kok joget-joget kok iso nguyuh. Saiki Iki ngene. ono kethek yo sagon-gon. Oh, ketheke gudikan dulu. Lah iki saiki gilirane timbalono sapa pilihanmu kono ta. Iki lah tak dida iki. Gila. Ren. Ayo tak tuntun ya. Ayo. Ayo. Tak tentang tong. Mbak Vela jumeneng, monggo. Sepati Mas. Yuk, Mbak Vela. Mas. Aku wis kenal benten awakmu sing Vela, nduk Vela Rosdiana. Kok nyapa malah isi P. dicepot kan P. barungane ketheke mbok cedhak wong ayu. Ora kok isin, Bu. Nyapa? Aku ngempet. Ngempet nyapa? Ababku balik kok. Ora nek bolongane kuliane kon motor tok lho. Wah, abangmu balik ganti. Ora wis enak. Wes. Meneng sik. Aja banter. Berbagi wong turu. Pedak. Enek wong ayu pedak meneng kene le pedak. Walah adi meneng. Kok jawane ya mudeng wong ayu. Dadi men padha putih ngono ya. Men padha putih. Kene korek. Ya Allah. Ben Mbak Vela ben seneng Mbak Vela. Mbak Vela kemen jenengan kita ndang gindung dang brut. Iya, Udah kadang. Burung ndang gindung dang brut. Nah, muga-muga be ilang bajang sawane karek gelis gedene. Dong brut. Saiki karo Mbak Vela. Iki nek sese kaya mentok ya. Kira dang. Crit lho. Dan crit lho. Ayo kowe pikir kan kono sik karo Mbak Vela sik. Malam, Kakak. Nah, Malam Duyo. Ya, makasih. malam Kamu sapa iki? Duyo kan? Ya, makasih. Wah, ini berarti koncone iki. Lah,
Lah tuyul iso. Selamat malam, Kak. Ya selamat malam. Berarti ki sudel Oh iya. bola. Kleru. Sing mundhuk basane tuyul sapa ora basane sudel bola. Berarti aku kleru Mas Gareng nggih. Heeh, kudune aku ora mudeng dheke. Kudune ra enek wong iki mau. Ya ditakoni sing bener sing bener. Dijak nyanyi. Heeh. Nyanyi yo dhewe kete yo. Iya kon ki nyanyi dhewe. Namanya siapa Mbak Pele? Kamu namanya siapa? Aku Vela. Itu loh sing nanya itu kok. Lah kamu lho. Lah iya sapa? Aku namanya Feli. Wah, jangan-jangan kita kembar, aku Vela, kamu Feli. Iya. Vela dari mana? Felinya gede ya. Apa nih kuwi? Vela dari Bungkal Ponorogo. Bungkal. Feli dari mana? Dari mana-mana. Nyanyi dong Vela, nyanyi. Nyanyi dong Vela, nyanyi dong. Apa? Dino. Nah, Vela. Dino aja. Ya. Mau duet sama aku? Atau lagu yang duet aja kita duet gimana? Aku loh. Mau nggak? Mau dong. Apa lagunya? Lah apa? Lah kamu pengennya apa? Aku nggak pengen apa-apa. Anu ya, kan terserah sejati Oh iya, ya. boleh. Spesial buat Iya. temanten berdua. Oke. Ini juga tadi spesial buat Pak Tuki Giono. Jajan. Pak Giono sing ana Sukoharjo. Oh iya. Pak Waris Sugiono sing ana Surabaya. Oke, Mas Ucen, ugi kerawan dulur Magetan, Pak Sinten? Trimo Pratama. Oh, Oke. iya. Iki ugi bengkele wong. Sapa? Sapa? Mas Sultan Safaat. Kele wong. Kok bengkele wong? Bengkel sarap. Langsung pijet Ya, sarap teng mriku. katanggo Mas Sultan juga hadir. Monggo, Oke. katresnan sejati. Oke. Uncek VS Vela Rosdiana. New. Kok iso Ada kemebul. langsung dhewe kok ya. Gema Mustika, monggo. Mas Ujan. Bella. Gemusnya.
Suaranya Mbak Bella bagus, Mas Uncek juga hebat, Mas Gareng. Oke. Makasih kembali Mbak Bella. Ayu. Dasarnya apa? Judulnya cocok karo mantene Mbak Lucia. Nggih, Katresnan sejati. Kaya manten kekalih. Mbak Putri Rahayu dan Mas Andika Putra. Mbak Putri Rahayu, Mas Tresnanipun Andika. langgeng salaminyo. Amin sakinah mawaddah warahmah. Giliran selanjutnya podo ayune, podo lencire. Monggo tasih wonten melih Mbak Ana Aura. Mbak Ana Aura. Ana Aura berpacu dalam melodi musik. Ayo Mas Uncek, asik. Asik. Asik, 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 asik. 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 Oh, hey. Halo Mas Uncek, di mana Mas Uncek? Mas Uncek, Ya Mas Uncek ngendi? Anu pedot dok. Mas Uncek ini ngendi? Dope pedot. Mas Uncek ini ngendi, Mbak? Anak-anak motone. Saiki ayu-ayu ning kira to iki. Ayo. Ketularan kowe. Nyedao. Masya Allah, Mas Uncek ganteng sekali. Ya Allah, salim dulu. Masya Allah. Tangannya sak monten ya Allah. Ngopo-ngopo. Lah arep kepiye tangane ra sepene lho. Dadi jumbuke karo gembunge kok. Napa niku kok gembung? Lah witene gembunge semene lho. Aja tangane gedhi. Lek gembung ki ndas karo sikil ora nek iki jenenge gembung. Iki jenenge awak, ngono lho. Oh, iya awak. Selamat malam Mas Uncek. Selamat malam, Mbak. Sopo mau? Anak Aura. Anak Aura nggih. Oh, kana. Anak Aura Mas. Aura. Iya, aura. Nggih. Auranya cukup cemlongor. Terima kasih. Mas Uncek juga ganteng. Makasih. Tapi bohong. Ya makasih. Kudangan Mbak Ana, kudangan. Nggih, delok. Kudangan. Pati kudang. Tak gintung gintang gintung. Tak gintung gintang. Ulu ganteng. Tak ganteng munyer. Sarimen pergi ke pasar. Sarimen pergi ke pasar. Dong nih, dong. Kewan itu awet mau. Mas Uncek. Tikus. Mas Uncek. Mamut. Tamungi terima no Mbak Ana iki suarane manja merayu. Mendesah Mas Uncek. Ngono kok apik to suarane ta. Dadi wong lanang malih semangat. Ngono. Mbak Ana Aura. Mbak Ana Aura. Dalam. Loh ya ta? Ya ta? Mboten ngoten niku Mbak Gilani aku dhewe kilong rasanaku. Dalam. Mbak Ana rumahnya mana? Mbak Ana rumahnya mana Rumahnya sayang? mana, Mbak? Sing mesra Rumahnya? lho. Sing mesra. Mbak Ana rumahnya mana? Mbak Ana rumahnya di Badekan. Badekan. Iya. Itu daerah mana ya? Itu daerah sana. Oh iya. Mas Uncek rumahnya mana? Enggak aku bawa. Ya ngaku. Rumahku dari Jawa Tengah. Oh, rumahku dari Jawa Tengah. Oke. Ayo kita nyanyi. Enggak mau Loh, kok nggak mau? Tadi sama Mbak Vela mau loh. Aku udah enggak mampu. Katanya biar kecil tapi kuat. Siapa yang bilang? Gimana sih? Siapa yang bilang? Wong kon romantis kok malah omongan kok cah cilik kok tak pakane wedhus. Sing mesra ngono lho, sayang. Kamu sudah punya pacar apa belum? Ngono lho. Tak kode. Gitu cek geli kowe engko. Belum. Udah punya pacar belum? Belum dong. Belum. Mau? Aku Mau. cariin pacar? Nggak mau. Loh terus? Aku maunya sama Mas Uncek. Aku enggak mampu, Dek. Nggak apa-apa. Oh, nggak tak suruh ngapa-ngapain loh. Aku belum jamu.
Ya jamu dhisik to. Biasanya Mas Uncek jamunya apa? Jamu sorengat. Apa itu? Sore diunjuk, bengi semangat. Mau jare ini sore diunjuk bengi jengat Gonmu. saiki ora pati wis. Anu Amet Sewu ngene ya. Aja. Aja. Lah ngopo? Iki gara-gara ndasku iki disirih didukne wong liya. Wong iki dadi munyang saumur urip. Tenan. Alah kandhani. Malati kuwi. Munyang munyer ngene saumur urip. Nonton. Alah tenanan. Nonton nyiris delok. Alah aja. Delok. Aja engko paling munyang dhewe. Ora ana buktine. Nggak usah. Jenengan nggak usah pinjem. Sini saya unyerin. Biar munyer sendiri. Karo itu. Segala sih. Saya ono, Ya wis kon. Saya ono. Ben nyanyi dhewe ngopo? Kono kelas berat kok. Gimana kok nggak mau nyanyi sama saya? Saya pengen nyanyi sama jenengan Lagunya apa? loh. Lagunya apa? Lagunya mintanya jenengan boleh nyanyi lagi sama saya? Maksudnya sudah saya. Monggo. Lagunya apa? Lagunya apa? Saya manut jenengan. Anu wis ragenan ya. Jam bolas napa seragenan apa? Seragenan ae. Nggih. Seraginan. Musiknya enak deh, kok musiknya bar iki mulih kok. Awakmu kok iso ngerti ya? Kok iso ngerti? Aku dhewe dereke Pak Gurit tekan goro-goro to. Aku goleki musike adek renek wis mulih kok Mas. Ora masalah. Wis raginan ya ora apa-apa. Musik. Musik aja. Ya, Oke, Mas. musik aja ya. Ada. Oh, Ada ya. Deno, ada. Iya, Deno. Deno, Cuma oke. ada Deno aja. Ya. Deno. Deno. Iya. Kagem kadang-kadang pemuda-pemudi Mas Ucek. Oke ya. Spesial buat dulur-dulur Karang Taruna tetap kompak dan solid. Oke. Amin. Barang Mbak Ana Okana satu Aura. Ana Aura satu tebang Deno. Selamat menikmati manusianya. Jangan nanti saya dikado Iya, orang banyak. suaranya. Aku nggak mau. Suaranya selamat menikmati. Oke, berpacu dalam melodi. Musik. Kemang Mustika.
duduk kembali. Makasih Mbak Ana Aura. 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 Tepuk Oke. tangan buat Mbak Ana Aura yang sudah nyanyi. Luar biasa. Mas Uncak, Ayo awake dhewe rene. Niki dawuh Mak Cangkik mawon pripun kersanipun. Ya, Nduk Dwi Lestari tampil ke depan. Seperti Mas. Monggo. Dwi Lestari. Monggo. Madya Laras. Ya. Ya. Terima kasih. Belum, Dwi. Belum, Bang. Mbak Dwi Lestari Belum. belum. Ini baru semprot. Sempat. Oh ya semprot. Semprot toh. Dan Ah. kok nggak bagus sih kayak ngene. Kandhani. Wong ora Kabeh mesti ngalembono kalian jenengan Mas. Nggih, toh. Oke. Ngalembono. Padune yo kurang arep ngeyem matiku. ya ora teges. Ngomong kasus nyatane kan pekewo. Ya mbah bobong karo awakmu ki Kok tenanan. bagus ya, mosok tak arani ayu. Bagus ya kayak ngene iki Oh, lho. iya. Ndak enek liyane, ndak enek tunggale. Yo, kan. Nek garenge liwat pokoke. Liwat ngarepe. Tegese ya. Nggih, pripun beli Mbak Mak Cangi? Nganturke panglipur konco segenap keluarga besar Bopo Tukijan, Mbak. Oh Dwi. nggih, menika Ya. kula ajeng duet kalih Sinten? Mas Isan. Mas Isan. Aku ngerti lek sampean ki kesel saya. Mas Isan Karo Mas Isan. Makasih. Makasih kan yo. Perhatian banget sih kamu. Mas Isan yang Nenek, mana? Mas Isan yang mana Mas Mas Isan? Isan yang mana? Kuwi Oh nggih, monggo Mas Isan. yo aku Isan. kacek sithik yo panggah milih. Ya, pilih Mas Isan. iya. Nek coba tambahin malu. Ngapa? Engko dadi Maisan. Kudu Mas Isan. Sampean leren dhisik. Aku tak duet karo Mas Iya. Isan. Mbak Dwi iki perhatian kalian jenengan Mas. Perhatian aku. Makasih loh, makasih loh, Pak. Iya sayang, munyer sik. Alah, pisan. Alah. Mas Uncek, Nun, duren cangkukan, Apa? leren karo ngrokok kene. Nggih, leren sik ya Ya awake dhewe sayang. enek kene dadi penonton. Duet ya Mas Isan. Heeh. Awake dhewe Lagunya apa Mbak Dwi? Ya. Nggih, menika spesial kagem pinanganten kekalih. Oke, kagem Mbak Lagunipun Putri. Sumanding. Oh, Sumanding.
sing baku nutupi kewajiban nggih.